Keng Sandi. Surodiro Jayaningrat lebur dening pangastuti satuhune manungsa kang sumrambah gumanteng marang dumati jalaran sampun dados titiane mangsa piwarah kadang bisa sirna kelempit wanci putraning bumi uga saged ical dening wacana kahuripan manungsa kang wis ora nganggo rasa lan makna permila age-age tobat sedurunge terlambat sebab malaikat jurupati ora bakal salah alamat sapekang nandur kebajikan bakal ngunduh ning kebagusane sok sebalike sapakang nandur Allah bakal nerima marang karma. Hadirin tercinta, Kancaisma Pandemen Sandiwara dimanapun Anda berada, dengan ucapan selamat menyaksikan pagelaran Mimbar Cerita ini malam dengan
kesepakatan sang sutradara Wiramandala sekaligus pimpinan Wiramandala tertanda Den Mas Raden Juneng beserta Astrada Kampleng Sekutu memutuskan pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Karomah Pusaka Pancer Sungu Waluku. Karomah Pusaka Pancer Sungu Waluku dalam serial Rungkat Pendopo Gebang Penatar. Sigro sanggetek sing nongko patsu kawan doso kang jageni ingarso miwongi pungku sanggetek lampai pun halo Paman, apa kudu paman? Awas biar singa dia paman. Nokuan hati, singa dia rai. Nokayu, hati. Awas hati. Hati-hati paman. Singgah singgah pan kala sumingkir ulun babar jatining mangkape mutri kabehe angajak samyaruku nunggal setia
Budi Astuti Ya. tatas kodaren senang anggayu rahayu sirna memalaing praja talen amung tunggal rasa cipta budi sinaratan amben utama garam-garam suarane rota denawa kepirang sing ketepian kepirang masih ketepian lamat ning awang-awang Mas Kudin minangkane kan ditembangi Mas Kudin sareng itu minangka saking kedongenang losari brebuas matur kesebut ayeuna pun daden nolong minangkane kan ditembangi sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul mimiku aja sareng isin denok tingsu mamaku kaji udi mamaku tahan sari mama yanti minangkane kang mirengaku sareng bunda janunung sing ana ning Dubai bunda janunung sing ana ning Dubai diri Wardono bos warna baja Aramat Korea saking Cigaruga Mas Kudin ada nusing duwe Korea dewe sareng kundare nikang ditembangi Mas Kakak Kapsori gede sareng nokopi kompongas dewe dandi kang ditembang wong bae pasti kedip
tuan rumah minangkane Bapak Haji Odewe. Seorang ibu tuan rumah Ibu Aja Nuriani, seorang Mas Rasim Mimi Aisyah. Tungjak ketining pesarian nyandang asing modela apa kedengar baik mangsa bisa ngucap kaya dia nongkut dan dia nongol kan lebih kau lebih mewek wajah cari ini aja lali salah bahasa nokok piwang pengas sang medan dia ketik mengindah Dareni ada nusing duet Korea Mas Kudin Oke pun pedih. Mas Kudin Noki putih gede sarang aramantor ya saking cigarugan Opangi cio si mirengan iya lagi lekase ning apa temen ora subran kawan sabrit aku setan kober manggon ananing bantaran alasinu wong becik pasti ke titik wong ala pasti ketara pasti ketara kaya ning sedina lorokian setan kober nganti perasaan beda ning waktu kian apakah wis ora kelingan ning aku setan kober Bunda jangan ngeklik sing aning Dubai aja ngali salah basi apa dering kaya suta wis kelalen lawan aku setan kober biasanya aku rado kelawan wingking suta kenang apa ning waktu kian nganti aku ditinggalaken nih mamaku arundur mamaku ya di dewi apa wis ora seneng kelawan aku takon nanti aku
waktu kian ditinggalakan lamun dia kaya dene sutawi sora seneng kelawan aku aja kayang kenen model terus terang lawan aku setan hobor. Mama Haji, tuan rumah Ibu Aja Nuriani, mamaku warudur. Padahal setan kober wis pirang-pirang abdi kelawan suta kok kenang apa ding waktu kian nganti teledor kelawan aku nganti ora kelingan ding aku setan kober. Tapi Rabbi bisa dipungkir mamaku ya di warung dhuwur mimiku. Ya yenu ganeng mengkonon aku senajana ditinggal ning waktu kian ora dadi mantak apa ya bakal tak tonggoni kapan bae waktune aku digawa ning suta loh ora samar ora pangling iki ya kadleng ning matane aku. Mas kerending serang kopi wong bonges pundareni mimi dandi. Iki ana manusia rampyak-rampyak mrene kaken. Sapa iki manusane? Ya, uga ning mengkonon aku perlu ning kekayon kang gede. Pengen weruh manusia sapa iki? Serengkang Wardono Bos Warna Baja Aramanto Riasi Gede. Lampit Gunung Mingkelaran badan sawiji mamaku ya di mamaku warudungur mimiku bos martapak pancawana bos pokong mas rasim dinaka bos bandot dewe. Weruh cung jaga gintung. Masya Allah usi halangan semana gede-gede nih untung ngerjaga gintung masih selamat kayak Senok Wanawati ya selamat alhamdulillah. Alhamdulillah paman. Iya ya no. Paman kelawan kakang ora papa. Ora no. Syukur alhamdulillah. Katsung windo saking bulak arjawi namun sepane bayi sing merah. Astagfirullahaladzim paman. Bener nyebut ger nyebut. Wong sing lagi nglaksanakaken tugas kaya dene pribadine jaga gintung uga sampean paman Wanaraksa. Sawise nyebrangi salah swijine samudra kang ambane ora kira-kira
Alvin wong kulak pare. Barang anu engger tujuane engger jaka gintung ki pekandangan ki masih tangeh masih aduh kien ki lamun paman ora salah ndeleng kien ki wilayah alas bantaran Bengawan Sinung ini engger masih bujagat-jagate masih aduh tujuane kacung marane pekandangan ki Jadi masih adong ini paman. masih aduh do ayu Mas Dokter Ludi serang ngopai Dede Cio sing mireng. coba pikiran perahu utawa sampan wis kerem sekin wis terdampar ning daratan berarti nuju marani pekandangan ki ya kudu mlaku coba pirang pal adoe burung pekandanganku jare paman mah jare paman kin ki wis mending balik maning bayu ning alas roban ger Aduh, paman kayak orang ngawur ini sifatnya kakang jaka gitu. Mas Rasine geding memeng Aisyah bos bandot pos martabakan sawarna. Kakang jaka gitu. Yang wis duweni tujuanku yang kudu paman. bener nok Wateke rada keras kepala. paman gak nyadari ning sifat lan wateke ponakane paman wanareksa jaka gintung ki waduh bocah ki bakal duwe tujuan bakal duwe pengenan beli kengenang ora yen durung terlaksana ya kedulen-dulen maksane bocah kien makin Mime kuacat sarini mamaku aci udik geding kang ditembani Mama Yanti kang yakseni. Paman Wanaraksa, iya Jun apakah sampean ora salah pangucape? maksude Kita wong telu ninggalaken alas roban ora salah sing dadi tujuane pengen tetilik kelawan sing dadi sedulur tua iwal Kakang Mas Suta Jaya Mas. Mamaku ya di mimiku ending sing ditembangi. Mulane ning waktu saat saiki kula tulung kelawan sampeyan paman maksudnya priwen ger jaluk tulungi jaka gitu tulung anteren kita wong loro kelawan adinisut wanawati teka ning wilayah pekandangan apapun sing terjadi halangan lan rintangan sing menghalang bakal tak dadapi marang jaka gitu paman. percaya ger Mas Rasi mimik Aisyah bos bandot kang atta bos sanada kang yakseni. Anune mah bener paman. Priwena baika kita wong loro ki sedulur nomi. Tentune duweni rasa kangen rindu ning sing dadi sedulur tua. Wis lawas ora amprok pajongok kelawan Kakang Sutajaya. senoke pada